terima kasih Mbak Eka, Mbak Yanti. Para Wadya Balapatir, Batir. Kumpuling para Wadya Bintara Demak. Panjaya singa uncat saking bawindanir. Sinjang kirot sejati ning wayang cecer gunung api nayungan. Segeco paman matur nuwun. Di panjaran seueur Sunda di paros sekumpani dan masa di
lelelung. Yo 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 yo. Kesenian jadi lumayan, nambah nambah seduluran. Wayang dawa umure, dawa umure, sugih kadang pawong mitra, kinajek ing sasama. Gampang gone antuk tambah me masih men mangke tok para mangke wadya bala temek bintara wektu dina semengkono utusan saka Kanjeng Sultan Sultan Trenggono ngutus para wadya bala an uga aku kang bakal mandhegani. Waduh waduh Gusti Patih, wonten timbalan punapa saking ngersane dalem Demak Bintoro. Kula pun para wadya bala katuran, kula nggih katuran, kula katuran. Para wadya samya katuran. Sumurupa kalamunta dina semengko kudu jagan-jagan anggone jaga katentremaning Demak Bintoro. Merga sinuwun Kanjeng Sultan lagi nyupena sing ora kepenak. Ya kuwi nyupena yen ana para kawula kang bakal jongkeng kawibawanipun teng Demak Bintoro. Lan sok sapa wae sing kawula sing bakal duweni nyala priya utawa
Nyolowadi ana ing Demak Bintoro kudu diadepi lan kudu ditakoni yen kalamonta wong kuwi duweni tujuan sing ora apik dikon lunga saka ing Demak Bintoro padha nanggung apa ora. Kula nanggung, kula nanggung, kula nggih nanggung. Para wadya samya nanggung. Lajeng badhe bidal dinten sak menapa Kanjeng Patih. Aja nganti karonden gawe. Toto budalan para batir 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 budaling para wadya bolos wisan dandan ping pindho kumpul ping telu natap bendeberi ping papating budal